ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Lara nutruk dinganane kuwi. Kejengkit panis e. Kuwi nang anu sok alem maneh. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya. Oh, lah edan dipreteli. Ya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kabeh. Waduh meh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah wis. Ya. Nah, iki tampane. Lho, apa iki? Silet. Lho. Mbok apa? Kuwi dikerok jenggone kuwi. Lho. Aku sing ra entuk. Lho. Yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong ki landesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu, arep tok keleti sakarmu, arep tok tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengah-bengah ora. Sampenake dhewe. Nek sampean ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sardati kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru, rawe antas malang tak putung. Kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni awamu. Ayo ning ndi papane wong neter kadigdayan, dikrubut para dewa. Unjuk ulun. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru pukulun. Hah? Pukulun. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita.
aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lha kuwi modian ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Kowe yo aja aku udah mati kok. Bagong pangestu luwih tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggenjengan dikala enggak. Pukulun. Iya ya Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair ta batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ping nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong. Maringono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kowe tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula.
Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen kok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa, nuwun pangapunten. Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kanda Waru Binangun. Wonten ing Bali Martya Kunda Manik aglar sangganing para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah, boten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya. Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru. Menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa penungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Punakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe, aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak meneh dhewe, Gong. Engko ndak malah
papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Halah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika, wah, malah dienggo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 uwit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani tak tegur. Pamane milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, men. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wan, wonten dawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngesaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, Tereng padha suaramu, Tereng. Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampean ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah trewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ahe. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kok sok baline. Sampeyan ora menengke Dewandaru, Jayandaru, rawe antas malang taputung. Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Ayo ning ndi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing kawah Candradimukha. Siap ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani, jembar wani kene.
tata mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku iki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Ah, karang ya kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi-ndi? Kowe rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat methoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rong bis. Mangkemu mengijen aku ora aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekenengan. Wis ya, Tru? Ya. Ayo, Pak. Ya, sing ati-ati kono. Seneng aku duwe adi sing kowe ngomong apa ya? Ora dong. Pareng ya, Pak? Iya sing ati-ati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok ngonangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot kuwi ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Iya. Ya. Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu rangu, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati, Bagong. Kok pethoke aja kuwatir, Men. Kencang marudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Mas Tuti dawuh Padukadi Pramesti Bathara Guru kinen nyameptaken sanggaring para Jawata supados nderekaken tindak paduka jebul boten nganyana-nyana jenenge Adi Guru tedhak wonten ing Madyapada mun punika mengku suraos kados pundi di Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra inggih wonten panandika ing adawuh mugi andadosna ing kawuningan Kakang estunipun anggenipun ingkang rayu tedhak wonten ing Madyapada menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Lho. Kakang Semar kasinggihan mekaten. Tumunten Adi Guru tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel, nanging mapan wonten ing Padukan Pringapus papan pernahipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lah wonten menapa dene kok
Kakang Semar ngrawuhaken ndika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukuhanipun Bagong. Mugi andadosna ing kawuningan. Sakmangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Narada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lawi gatosipun aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan mring ngapus. Nanging anggenipun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kelawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Wah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis ingkang boten angel. Paduka menika kedah ngemuti bilih Kakang Badrana ya nggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sakmangke boten ketang sekedhik paduka Adi Pramesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa paduka ngawi sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sakmangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada pirsa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh triloka sangganing para titah mboten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang mboten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat srananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke rumiyin titah ingkang dipun ngajengaken Adi Pramesti Bathara Guru menika sinten? Boten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Narada. Dalah. Njenengan nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila boten aneh. Kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Lah menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang paduka werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang raka ing Sidhi Pangudal Dewandaru lan Jayandaru menika kaparingna dhateng pun Bagong menika mangke mboten badhe wonten tetembungan krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewandaru lan Jayandaru kemawon awratipun ngados menapa to wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu paduka Adi Pramesti Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis salib kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Narada, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Lah, tenan to. Malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewandaru lan Jayandaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos
nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus gawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Daru Jaya Daru disenso kabeh pripun? Ada taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo garek karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Rada, punapi? Ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Rataya menah tekan ndi-ndi? Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula. Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung ditah kula menika diwaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kalian ingkang rayipun Jatimurti. Bagong wantun ngias dhateng pun Manikmaya tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Mboten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Wah, ora tedas yakin. Kawah Candradimuka mboten kuat ngobong kalian pun Bagong. Lha lho, wong ora salah ora luput dicemplungke ing kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Rada, punapi? Sakmangke Kakang Rada dawuhaken para Wadyabala Dewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sak menika ugi Kakang Rada, punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sawudi. Tidha-tidha raos sing manahipun ing Rangga Siti Pangdal-udal menawi kula kadhawon supados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Ternyatanipun saking petanganipun ing Rangga Siti Pangdal-udal kelepetan menika mboten kelepatanipun Bagong kaliyan pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan boten ngurmati dhateng Kadang Werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula boten mathuk, kula boten rujuk lan kula boten condong. Menawi Kakang Rada boten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Rada wantun dhateng pangaos kula. Boten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe jejekaken ingkang bengkong, beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada, nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti Ngakarya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndewakaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Rada, punapi? Kekatan anggen kula munjatur ngersanipun Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Apa inggih? Bali ya bali kaya. Indra wonten timbalan pulun. Brahma wonten timbalan pulun. Yama Dipati nggih wonten dawuh pulun. Penyarian lan pathuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan pringapus. Syukur bagi kita iso ngrangket Panakawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane kerincungan sikile. Bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kelawan Bathara Guru. Ulun ingkang bakal mentala kalan Kakang Badranaya prasta Paduka Rama Kulun nyuwun pamit. Madal pasilan bidal dinan samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Brahma lan Yama Dipati. Halo, dewa wis ting kleper ning parang pringapus.
papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru? Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentol karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek aku nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasange wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeg ya ora medeni. Mandeg iki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep wangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi kakang ting mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Kok nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke ing karep. Nek wis nekat kowe dasare suwane ngunek-unek iki Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unek Bathara Guru jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Akeh. Dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kuntal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman gitu. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe mangkat yo. Yo mangkat yo rasa kok ngomong yo. Dewa ngono jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal malah ora ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki kudu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni guys. Sampeyan sapa? Dewa lho. Takon marang ulun. Heeh.
Ulun sapa? Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ki ya Bathara Guru, Jatimurti ki ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh, satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya terus engko nek kuwalat. Ora wae. Pleke akeh banget. Nggak mumbul-mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lahirmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kene salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat nang ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe arep nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tipanane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya barani saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak odeni ngono kowe sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedeni matamu. Lho. Apa-apaku? Ki merkari pati opang ha tayane. Iki merkari maju bicara iki. Piye, Gong?
Brahma bajigur ngono. Ngapa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Heran sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Emoh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tak ombeni weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyro tambegan ngono wis mari. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok gong iki. Penyakiten iya kowe. Kok udah banget semua tuh, Gong? Mbak rasa cerewet, rahasia kok diomong-omong ke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padahal kelontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Ya ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing kenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe praitno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Wah. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal kok. Ya Yamadipati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaluke. Lebokke, Gong, saka cangkem. Nanging le, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbah wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi, Gong. Baru nyawa kirik kowe ya. Gong. Waduh. Emoh.
Wah, wis cilaka. Wah. Wah, Petro, ayo, Chandra wae. Wah, ada. Jangan. Alhamdulillah bener, Gong. Ya mau Dipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok karane, "Wuh." Kleru nyawa kire. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho, Yama Dipati sing ngoyak. Minggir to. Arep tok apa? Jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Lara lutruk dinganane kuwi. Kejengget panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Oh, lah edan dipreteli ya. Ya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kabeh. Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wala wis. Ya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Pundi kerok jenggote iki? Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senarang. Sono mulai kono. Ya ki kowe. Wes bali kono, mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Kula mboten kantun, kula yo melu tekayangan Mang Pidana sisan kula. Terus? Bagong kok ora nangisi awake dhewe. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku engko gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun purun gak digawa rek. Pun mboten cari takon cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu ki lho, Reng. Setan tenan rata-tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Awake mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Garing ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene anjing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun nang beto kula telu-telune teng kayangan.
ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Demuka ulun bakal maringi Dewandaru lan Jayandaru lawan Bagong Semar Badranaya. Semono ketresnane mas-mas kuro bapak aku nganti wis ngiklasake nyawane cempluke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jayandaru karo Dewandaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing tajak omongan, ora ana sing tajak geguyan, reng kayangan. Nek Siwataka ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu wae. Apa? Omahe Toga ki ngendi ya? GPS. Toga. Oke, heeh. Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Slamet tekamu to lho. Ana ing jurang porong kene. Pangestune Kang Toga. Slamet tekaku, Kang. Aku ngaturke bektiku katur ya Kang Toga. Tak tampa. Ora kaya biasane. Kok kaya lesu. Kaya ora duwe krekat lan sarengat semangat nggone Kang Toga manem Brama kelawan rawing Ratu Agung sejagat. Mbora leman lho. Ya pancen bener. Aku ki janjane lagi ngeloko. Lah ngapa? Ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut. Ae karang ya tukule rambut ki ora ajeg. Ning ya ora apa-apa malah tambah bagus. Lah iya, lah ngapa? Jarene dina iki kowe nyangseni karo aku golek bendara anyar, golek Raja Sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar. Jane ngono. Lah kok ora sida, kok malah begogok ning ngarep omah. Aku ki ora mikir karo awakku. Lah mikir apa? Prasaja wong kancamu ki ya ming aku. Nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to, Kang. Semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean, diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok nglokro ki jane sing tok pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lho. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe no. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapae? Ya kuwi Semar. Loh. Semar kae sedulurmu to, Kok? Kae adikku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Loh, ana Sumatera apa? Ora. Lah kok numpak perahu? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena umbak gedhe, Semar kendang kapracondang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngandian
mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna telu, Gop. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora kelakon, tegese wong nglindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2 kuwi impene wong turu, wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Lah terus impen sing pungkasan ya kuwi